Mak, tuku iki klambi anyar, tiane wis kada tuku. Ya lho apa sih, Lop? Mak, klambi anyar, Mak. Ya Lop, ngetak omong bapak sik. Cepet ta saiki. Ya Lop, sing sabar, Lop. Arep bodoh iki kurang 5 dino. Wah, bojo ngetoke sungguh beres temen iki. Mas, kesene dhewe, Mas. Beres. Wah, bojo beres iki bojo. Tapi kok wis 5 dino iki, kurang 5 dino kok. Anu iki wis pedhek bojo kepriye iki bojo? Ya Pak, anak lanang wis ngamuk-ngamuk terus jalan tukang klambi. Pamane dasar kuwi do suwe-suwe kabeh iki piye? Ya sabar to, Nduk, wong nyong ki yo lagi mikir iki kepriye carane engko. Yo pokoke mudah-mudahan yo ketukon kabeh lah, kecukupan. Oke yo, sabar ya, Nduk yo. Yes, Pak, tak anak-anak sik. Aduh yung mumet iki wis seminggu ora dodol. Malah anak bojo do pengin tukoke sandrangan iki. Bodone kurang 5 dino meneh. Priye iki mikir areng endi iki yo sing beres sing langsung cepet oleh duit yang iki. Wis arep bodo iki padahal. Oh, Mbah Muin. Cok iso iki, cok ana iki. Ah, arep Mbah Muin ah. Rona. Monggo. Pripun kabare, Mbak? Lega nggih, Mbak? Mrene ke ana perlu apa? Mbah. Bre carane Mbah men bilis oleh duit ki Mbah. Bre Mbah. Asale anak bojo wis do anu Mbah. Wis do pengin duwe klambi anyar Mbah. Wis ora bodoh Mbah. Temenan Mbah iki Mbah, ora ngapusi Mbah. Temenan Mbah kok men iso cepet kepriye Mbah carane Mbah. Gampang, kerja keras. Wis kerja keras Mbah, tapi wis liren seminggu. Nah, karepmu piye? Mbah, duwe koleksi tuyul ora Mbah? Nyepak ngepek siji Mbah. Ini kira-kira cepet Mbah. Ono. Wis ngerti syaratnya urung? Syaratnya apa Mbah? Pernah Mbah? Mek cucu. Ya sanggup Mbah. Sanggup Mbah. Sanggup. Ya, tak undang deh. Oh! Apa ki Mbah? Peti ki Mbah? Apa ki Mbah? Kocong goblok malah sing teko. Pri Mbah, lah nyong pesene tuyul sih Mbah. Kok metune poconge pri Mbah? Salah mantra. Tak baleni mantrane. Wes bari, Cong. Oh Yul kok semangat temen iki. Wah. Kuwi tuyule apa Mbah? Pinter ora Mbah asline Mbah? Aja kuwatir, iki tuyul paling lincah keluaran terbaru iki. Wow. Sampai aku entuk ora Mbah? Pernah Mbah? Mila aku Mbah. Ya wono gawa, tapi aja lali bagi hasil. Yo ngono le. Melu bos sing anyar. Yul, nek kowe nyoto pinter, nyelur ke duit Yul. Ngesuk men kena nggo blonjo Yul, sisan Yul, langsung. Oke bos. Wis mono, tak enteni nang kene.
Iki wong kere iki nurune keter ono. Wis suwe iki ora beli-beli iki jan iki oleh duit apa ora kae. Nang endi ngono suwe. Wah, nek gue ora beli. Iki setoran, Wah, Bos. beres iki. Isine opo iki? Tak menar ora, Bos? Wah, tuyul pinter iki. Wis mono kerja mana, Yul? Urung sahur. Siap. Mantuk iki karo ngenteni dhisik tah ngene men oleh maning. Men seneng gawe tuku sandangan. Wah, jalangan lumayan kayak beres. Tunggu sahur udah gue tuku kami bodoh. Gua Lumayan. Bos, bos. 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 Wah, entuk ora iki? Wah. Piro iki? Sewu. Walah. Ya lumayan wis lah. Wow, tapi ora cukup. Wong iso mana ya? Ya, Ya, tak tugas. Bos, aku saya Pak Lirin sik. Oke, yes mana. Liren. Total sih. Celengane nanti ki. Set. Ilang iki. Sopo iki yo? Wis kene seneng-seneng nemen-nemen malah nono iki. Nanti ki. Waduh. Arta total nemen-nemen malah nono iki. Amin. Wah, iki. Anak-anak iki. Wah, ora kanggo gawe iki. Sing kanggo gawe iki semene. Semene iki yo entuke yo klambi siji. Opo iki? Alah, ora kanggo gawe. Delia. Dari tuyul pinter ternyata goblok. Tuyul goblok. Hah? Pak, Apa, Mak? Priye, Mak? aku Pak tuku lawo, Pak nggih salah lah kok aku bela duwe nang isor kelar ki ra ono. Duite ilang 100.000 yo. Iya, mau Pak nggih toko kuwe dese lawo sahur nang isor kelar ora ono. Tuyulku paling cukup kurang ajar. Ya wis ngono godhong wedang wae tak inos ngluru lawo.
Ya wis Pak, mono tuku lawas sing enak. Aku tak wedang-wedang areng mburi lah. Yul, Yul, Toyul. Yul, Yul, Yul. Bos. Wah, Toyul goblok kowe ya. Duite bojoku dicolong. Pilih ae arek nggon mbahmu. Yo. Ayo. Wih. Tak beloke Toyule, Mbah. Kalau nemu duit mainan dicolong, Mbah. Terus duitnya bojoku duit dicolong, Mbah. Ora bener, Mbah. Pribadinya Mbah iki, Mbah. Sampeyan, Mbah. Pilih maneh, Mbah. Mbah. Ibu mati sampean, Mbah. Sampean ngomongnya salah coy. Nah aku ngomong kuno Sony. Nah sampean disusoni apa ora? Asalnya susune bojoku garing, Mbah. Yo susu kaleng puwo. Malang ya mending tak ombe dhewe ya, Mbah. Wong susu kaleng enak, Mbah. Ya, Mbah, gue sampean be, Mbah. Ya ora krubati, Mbah. Mbah, gue sampean, Mbah. Kan Mbah gomane, Mbah. Ya ora pas krumati, Mbah. Mbah, ini tak beli, Mbah. Mbah, bisa, Mbah.